Bayu dipun paringi slametan. Sekiranya kampung kuwatir ati marang keselamatan. Aku kok rasake sing kaya ngono. Kok suwe banget. Kok tak pilihane sekarang ya kok durung sedihan, Mas. Belum. Yo, ketoke mijil putri. Kula paringi nama asma Ken Dennis. Kula sampun mboten kiyakan, Mas. Lho kula mboten. Bayu, Bayu, Adik, Bayu. kepiye dilembayu tulungan. Aku tresno karo kowe ninggalake aku, Bayu. Dilembayu. Bayu. Kene kejadian sing kaya ngene ati lembayu. Sawise kowe ngrapi ra dicoba bae saiki kowe tuwa derek mati. Aduh, Dik. Aduh. Iki menapa, Mbak? Motornya kamu arep babarake. Aduh, wis sabar aku. Meteng bareng duwe bayi kok ya bareng. Ah, yo. Mateni wong. Yang tadi kok babarake kanthi selamat. Nemoni boyoku wae kok. Pun. Lan mbok prestasi dipun jantung dening Yang Widi. Nyatanipun anggenipun sabil kanthi slamet boten-boten alangan setunggal punapa-punapa. Ini yo dipun. Nggih. Sliramu minangka dadi pasisir. Sakwise to Mbak nglairake Jampang. Anggonku nglairake slamet ora ana halangan apa-apa. Kaporno, iki dina putraku mijil kakuh. Kowe minangka dadi paseksir, putraku bakal tak wenehi tetenger maesa Agni. Boten benten kali putra kula jitipun wanita, gitu. Kula ugi paring jeneng utawi jimat atma Ken Sari nggih Ken Dedes. Nah ngene ya dipun. Dados pundi? Mergo kowe saiki dina wis mangerteni kahanane Mbak Yu kaya ngene. Nggih. Mula Mbak Yu ki nulung urip karo kowe ya, Dik. Duh, kok malah dikon iku nitip urip kalih. Kula dhewe mawon uripe mboten cetha. Urip kemawon gelambrangan. Kok arep nderek kula niku pripun ing pangenipun? Wis ora apa-apa. Senajan to ing bisuke kahananku kaya ngopo wae, kon aku bisa sandingan karo kowe ing teges. Aku melu karo kowe ya, Dipurna. Nggih. Lan meneh. Saiki putraku wis lahir, kula tak jaga. Putraku rumatono kula mentah kaya putramu dhewe ya, Ger. Dadi bayi niki nggih dika pasrahaken dumateng kula. Pancen bener. Lah kula njaluk mie bareng terus pripun? Ya tukoke susu. Mateni wong iki. Apa domi iku kowe? Apa mau dirumati ladu ngono. Engko yen putraku dirumati Mergo nek ladu iki ketoke mie lancar. Bisuke yen gedhe terus kepiye kahanane? Mergo ladu piye dhewe ora bisa ngrumati awake dhewe. Aja ladu. Aja. Rupane elek. Nggih, niki kanggo pangeling-eling nggih. Kula ugi mboten badhe bali teng pundi-pundi. Teng Majeding nggih mboten, teng Jenggala nggih mboten, teng Kediri nggih mboten. Bajut, Reh ning niki wonten ing Alas Purwa. Kula badhe madhepok wonten ing Alas Purwa kanthi gelar Empu Purwa.
akhirnya iki dino aku melu kuwi. Mula ning kene aku tambah jeneng Mbang Santi. Pancen kaya ngono, mesake bojoku. Hah? Monggo dipun rukti. Kaya ngono ae. apik-apikno ben supaya ngibur masyarakat suka, Pak. Pancen
sama rakyat kene wis padha seneng kabeh wis disedekahi bumi syukur Kowe iki lho senenganmu nek omong kok angel men. Gusti Kang Maha Kuwasa dadi Nek diarani late akeh kawa-kawane jawabe jero nek menawa nebegenggeke. Nek ra tak ngonokno ngomong ya angel. ya iya iki kan sama rakyat wis Alah yo yo. sama rakyat Lah wong muni Wis masyarakat kok angel men. ya iki sama rakyate dulur saka-saka puluhan wis dilaksanakno sedekah bumi sama rakyat kabeh iki wis padha seneng dadi Masyarakat. ya wis roh aku wis paham nek iki kabeh sama rakyat Aku iki wis paham nek kabeh samarakat. masyarakat Nah, lagek kecekel. lah ilatku mbok nggo Nek ra tanggo mesti ku ya salah terus kok. kabeh wis padha seneng sing Wis kabeh do seneng seneng. mergo acarane lancar ana alangan. alhamdulillah Muga-muga ketoprake lunga ya rezekine sing teka. yo larahane akeh toprak lunga Iki sesuwe arane tak jotos tenan lho, Pak. aku tau dijotos yahene aku terus meneng ae iki kok mbok jotos eneh dadi kabeh iki Alah kok iso lah iya lho aku iki ngomongku piye? mbok Kok mbok lah kowe jarene jawab sampai sing teko iku. lah dek uga iki udah paten kemumbruk ngono Nek perkara sampah iki rasa diomongno. Lah. Setiap ada hiburan pasti ada sampah banyak. Mergo ana tontonan. oh berarti sampah engko digawa banyak Ya terus nyosori kowe. lho lah apa aku disosori banyak Banyak iki ra banyak kewan. banyak apa Aku ki nganggo basa Indonesia. Oh. Ngerti basa Indonesia apa ora kowe? yo paham aku wong sekolah Basa Jawa paham? mudeng Tenane. iya Pinter tenan. lah pinter Jajal hitung-hitungan. itu apa Siji basakno Jawa, basakno Krama, setunggal loro, kalih telu, tiga papat, sekawan limo, 6 5 gangsal 6, men nemen duh setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 men ngene kancane nek ra mumet dase. 6. Lho, 6. nemen cah cacah nemen Lho kowe iki lho tak takoni. Lah iya. Jaremu kowe iki pinter basa Jawa. iso aku Kanggo ngetes kowe jajal Eh. basa kramake. Oke. Siji, tunggal loro, kalih telu, tiga papat, sekawan limo, gangsal 6. enam tak berdaya Oke Mas, ikut diaturi tak berdaya. tersuwun nggih Makasih loh Mas nggih. aku Siap. aku angger Nanti disawer dikasih. disawer langsung cetha 6 6. Nek 7, 7 8, 8 9, 9 nek 10. sedasa Saiki aku tak takon. tak jawab Kowe jare pinter basa Jawa, Heeh. basa Krama. heeh Siji nganti 5 mbok basakno. Lah iya. Nek apa 6 nganti 9 kok ora mbok basakno? ya terayo wis ngono kodrate wis biyen-biyen yo ngono iku setunggal kalih tiga sekawan gangsal 6 7 8 9 Berarti kowe urung pinter basa. kok iso Lah nyatane ora iso mbasakno 6 nganti 9. lho kok ya iso Loh, aku ya jelas iso to. Kene basa Jawa menguasai kok. masa Ora percaya tekono. basa Jawa terus mbok kramak Tak kramake. iso Iso. siji Setunggal. lah kok terok Ora kok tero ancen ya kuwi. iya Nek siji kuwi setunggal. tunggal loro Kalih. padha nek telu 3. ngerpek cah iki papat Sekawan.
5. gangsal. Ya iki lho. 6. Gangsal langkung setunggal. 7. Gangsal langkung kalih. 8. Gangsal langkung 3. 9. Gangsal langkung sekawan. Ana nek basa langkung-langkungan. Ning kan tak basakno, timbangane kowe ora mbok basakno. Nek Mary piye kancane? Iya. Lah iya. Anakmu ki pinter basa. Dek wau tumbas jeruk pinten, Bu? Gangsal langsung 3. Penting basa. Berarti kowe iso basa tenan. Lho, nek perkara basa aku menguasai. Carane tak takoki basa mbok basakno iso. Iso Tenan? tenan Jajal. Tak takok aku. Basane daerah Lor. lor, Iya, basane apa? ler, Kulon. kilen. Dan nek kidul, Kidul ya kidul, etan. etan ya etan. Engko nek meri piye kidul mbek etan? Lho, ora kok perkara Mary pancen ora ana basane. Ya, Nek lor ler, nek Ler. kulon kilen. Nek kidul Kidul ya kidul. ora kidel. Ora ana basa kok kidel. Berarti kowe ya ora iso basa tenan. Lah aku ki pinter basa. basa kok. Lah ki mang 6 nganti 9 mbok basakno ben ora meri. Lah saiki etan karo kidul kok ora mbok basakno. Nek meri lor karo kulon piye? Ancen kidul karo etan iki ora ana basane. Berarti ya ora iso aku lho basa Jawa asline aku mbembok. Tenane Iya. iso mbasakno Lah alah roh aku basane. Purwodadi. Adoh. Lho. Kok adoh iki piye? Lah kok kene tekan Purwodadi lah apa kadoan. Bener nek kowe iki bakul jagung iki bener. Aku mang dikei jagung bakar. Purwodadi. Adoh. Duh, ya ya. Lah iya. Dagelan dijak apa parian kok malah ngono. Memang parian. Umume nek biasane dagelan nek parian ki piye? Purwodadi. Utane. Nah, sing dadi Nyatane kebo sapi sing digugu. kelohane Nek menungso, entute. oh, lho. Piye to kon entute iki? Lah gak entute. Sing digugu omongane. Lah pas omongan banter entute. Kakean mangan jagung. Iya bakaran ngono aku. Ndak loro kok cah. Saiki genten aku sing tekon. Aku sing jawab. Basakno lho ya. Iya, Boh, bahasane lor mau apa? ler. Lah nek kulon. Kilen. Lah iki penasaran aku. Jare iso basak. Iso. Nek kidul Iringanipun kilen. Idul. nek etan. Iringanipun ler. Tekan tadi. Aku lagi ndungu iki ana basa kok iring-iringan. Ya iku mang timbang langkung-langkungan. Ana nek basa kok Cetane lara ati. ya ora Kowe mbales aku. ana nek basa. Lah aku ki ya lara ati karo kowe. Aku ngrembug masalah ndongakno dulur kene. Lah. Tak dongakno muga-muga ketoprake lunga, rezekine sing teko. Kowe malah jawab jare sampahe sing teko. Nek sampah pancen wis biasa, Pak. Setiap iya. ada hiburan mesti ana sampah mergo bakul akeh do kelarisan do jajan. Ning sing tak karepno dudu sampahe. Lah apa nih? Kudune sing teko rezekine. Dadi ketoprake lunga rezekine teko, rezeki kanggo dulur-dulur suka. Mergo wis gelem dono weweh, gelem sedekah. Tapi wong sampah lah iku ya padha ae rejeki ya. Ana piye sampah nek rezeki kuwi? Lho sampah. Wong sampah iki nek serat kanggo ya dibakar. Lah iku berarti sing gak ngerti manfaate sampah. Apa ana manfaate sampah? Sampah ning gone sedekah bumi, sampah sing ning gone wong duwe gawe, Ah. sampah karo ning dalan iki beda-beda manfaate. Kok iso beda? Jengene ya beda. Masa beda? Beda. Jajal aku tak pengen roh. Tak tahu dong. Nek sampah ning wong di apa sedekah bumi ngene iki. Heeh. Iki kena diarani sampah berkah. Sampah
berkah. Terus Nek sampah ning nggone wong duwe gawe iki dikena diarani sampah barokah. barokah. Nek sampah ning pinggir dalan iso diarani sampah musibah. Dadi nek sampah ning nggone sedekah bumi kuwi diarani Sampah berkah. berkah. Nek ning wong duwe gawe barokah. Nek ning ning pinggir dalan dalan musibah. kowe iso kandha kudu iso Jelasno. jelasno. Oke. Kowe kok iso ngarani nek sampah dekah bumi membawa berkah. Berkahe nggon ngendi? Berkahe sepisan kanggo dulur-dulur sing nglakoni sedekah bumi. Perkarane tak arani berkah mergo sampah-sampah iku anane plastik. Ya, iki engko esuk dijupuki karo kanca-kanca pemulung, dulur-dulur sing tukang njupuki sampah. Sampah diklumpukno, didol dikilon. Iya. Plastik saiki sekilo 600. Lho, kowe kok ya apal rego plastik to? Aku lagi baradol. Lah ya apal. Dadi berkahe perkara botol-botol aqua. Lho iya, Iki iso menehi dhuwit menehi kaya kanggo para pemulung. pemulung. Wah iya. Dulur-dulur pemulung sing maune gak entuk apa bahan akeh sarana ana sedekah bumi lho. Plastik-plastik iki do dijupuki, diklumpukno didol kilon. Wah iya. Iki yo berkah kanggo ketoprak barang. Ah, nek ketoprak kok nganggo berkah iki Gak sing percaya. dibutuhke apane? Lektar engko nek bar iki lho ngenani iki lho gulungan. Lektar itu tukang dekor itu. Tukang dekor sing gawe meling-melingi. Lho, Iku engko dijipuki. iso piye? Lo. Lah iku meling-meling dienggo apa? Lo gak roh. Iku dienggo apa? Lo. Iku lo. Ora mung Takon ra dijawab kok lo. iku engko dijupuki tar. Dienggo apa? Lo. Ngono nek kethek digawa muleh. Gawa muleh nggo tembelan gebyok. Lah nek tukang dekor Nek lektar engko diguntingi. terus dienggo apa? Gawe lembut engko nek ana jalukan lakon apa jenenge payung. Ya, Payung minak jinggo iku lho apa? Ronggolawe. banjaran Ronggolawe. Langgolawe gugur iku dicekeli widodari nggo ngepyuri. Pyur iso klilip. Iya. Cur klilip. Iya ancen bahane nggih saking ngeten niku, Bu. Ya entre wong do dibodoni dhuwit kok dibodoni sampah ngepyur klilip. Iya bener kowe ya. Berarti Lah nek ngono iya. sampah dekah bumi iki ya berkah kanggo pemulung. Pemulung, Berkah kanggo tukang dekor tukang ketoprak. dekor ketoprak. Wah iya bener kowe. Lho lah iya. Nah saiki genten sampah yang berikutnya. Sampah sing ning wong duwe gawe. Lah nek sampah sing ning gone wong digawe mau Biasane dadi sampah barokah. barokahe nggon ndi? Barokah sing duwe gawe mergo menehi pakan karo raja kaya. Raja kaya iki nek wong desa iki kena diarani ingon-ingon. Oh ingon-ingon. Biasane sampah wong di omah mesti kulit apa? Tape. Kulit tape, kulit Ana ged- gedang. Nah, kulit tape, kulit gedang dijupuki diklumpukno, gawa muleh pakakno wedhus karo sapi, ndek ingi wedhusku tak pakani kulit gedang apa kulit tape. Mati keloloten bitinge. Syukur. Lah aku lali ora tak jipu. Lah ngono ku ya disawangse. Lah Oh iya ya iso digawe pangan kewan, pangan wedhus. Iku kena diarani sampah barokah. Iya ya. Ngono. Lah sampah yang berikutnya Sampah ning pinggir dalan iki kena diarani sampah musibah. kok iso kowe kandha nek sampah musibah? Lagi anae kedadian. Kedadian apa? Aku kok pucak wangi konggone Indo Mei. Indomaret. Iki Mei yo. Kok pelem gede. Oh alah bento. Kok beto. Ning dinggon sak Indonesia. Iku yo panggah Alfamaret. Yo, Pehtik bulane Mei, April. iya iya. Ya panggah Indomaret. Maret yo aja monggo pedoman nek Maret bulan. Ora sasi ya. Ora sasi. Tak Itu kira- nama tempat pembelanjaan. Lah iku
Aku mengko ning kono. Terus Bar mlebu aku tuku permen I love you iku. oh iya. Terus metu ana wong lanang wong wedok. Iya iya. Bar kon jero Indomaret terus gawa kresek numpak motor gak sadar kreseke tiba ning ganggangan kono iku pas tikungan. Kreseke tiba, kreseke kecer. Aku roh langsung tak jimuk wonge tak bengoki. Mbak, kresekem lho tiba. Mas, malah banter nganti teko Karang Buale kok. Ora ndungu wong. Alah blas banter mbah. Blas nganti teko sekilo. Ono prapatan Seleko kok sekilo. Iya, Mbok prapatan. genepi 10 kilo san. kaboten kok. Seleko are sekilo. Ya teko prapatan kono iku. Wonge bingung aku mang marakno ndi cah ngetan apa ngulon Wis aku. kehilangan jejak ya. Wis aku terus balik ning gone bos terus aku denger-denger ning kono tak buka. Wah, mesti untuk rezeki tenan iki kowe. Musibah. Lho, nemu kresek kayak musibah. Lah Iki mesti isine duit mesti. abang-abang iki tak kira duit. Lah apa? Sotek. Apa? Sotek. Lho. Tak nganu piye tak jibuke goreng. Ora buta. Ana sotek kok digoreng. Jari niki sotek membikin awak kuat jiwa dan sehat. Dadi kowe ngarani sampah ning dalan musibah mergo ana insiden, kowe nemu kresek isine sotek. Lah ngisor ketok mumpluk ana plastik nah tak buka pempes. Berarti ya kowe bejo. Aja untum kiper kono. Obek aja. Ana dagelan kok nemu sotek. Nek kowe beda karo aku. Terakhir kowe iki pancen pawakan awak sobek. Nek aku lho Pak pawakan awak apik. Kok iso? Lho sore iki wong lah aku metu arep jajan ning ngarepan ngono. Bakul lak akeh mong. Heeh. Lho aku ndelalah ketemu nemu rezeki. Iya. Lho aku mlaku lho kok nemu dhuwit 100 aku. Ini mau jupuk. Yo tak jupuk. Kula tak goblok konyol ku. Ning kan ora nemu pempes. Ora nemu sotek. Sotek kan orang jarak aku. Iku dhuwit ya tak jupuk to. Aja jipuk dosa. Lho kok dosa ngopo Lah wong kok nek dhuwit ana wong ceblok? goleki. Mau wis tak biawarake. Niki dhuwite sinten? Sing bakul-bakul jawab, "Mpun Mas, niku rezekine sampean paling nggone wong ceblok wis pek sampean." Ya tak gawa tak jupuk to. Mbok jipuk tenan iku. Tak jupuk. Aku mau Lho kowe moh gayamu. mah. Saiki lho umpama kowe jajal. Iya. Mlaku ndelalah kok nemu dhuwit 100. Iya. Ngono ku mbok jupuk apa ora? Gak. Ora percaya. Ora tak jipuk. Ya ngono ku ya jupuk to. Mah. Jupuken. Mah ngajal ae. Lah kok mau gini? Lah wis mbok jupuk kowe kok. Lah aku tau goleki ora nemokno, wis mbok jipuk jebule. Iya ya. Ora aku terus jupuk apa neh wis gek enek mbok kon nyeblokno neh. Aku biasanya pinter yo goblok. Goblok wong ngapain netes ditinggal pitike. Ora iso. Nah duit wis tak jupuk kene arep jupuk apa ya ora Lah, iso. lah iya. Alah gayam nek ngenyek perkara aku nemok dhuwit 100. Lah, Kaya kowe iki ra moto duwiten. Lho, Saiki lho aku tak tekon. Oke. Ki upama kowe ngipi kok entuk dhuwit 300 juta. 300 juta. Ngono ku kira-kira arep nggo apa? Nggo royal ayo, Dik. Wong sak suka puluhan, Ah. wong tretek, wong keletek tajak ning pekanan. Royal cah nono meh. Mlete ya? ayo, Dik. Ngono ya. Iya. Ning nek bagiku kurang masuk. 300 juta wis sak. Penyanyine kon joget sak kemenge ya. Tawirik-tirik. Nek bagiku kurang masuk. Eh, Nek kowe entuk dik 300 juta kok mbok gawe seneng-senengmu dhewe, berarti jiwamu ora royalitas. Dadi ora Kowe royal. mementingkan dirimu sendiri. kancane dijak yo, Dik. Ning kan ora ana manfaate. Mung kowe mau ngono wae dhuwitmu entek. Lah saiki nek kowe umpama ya. Lah nek aku ya ben berkahi. Lah kok iso? Iya. Nek ngipi entuk dhuwit 300 juta mbok nggo apa? Nek aku ngipi kok entuk dhuwit 300 juta, Mbok nggo apa? sing 150 tak sumbangno ning pembangunan masjid. Lho. Sing 150 tak sumbangno ning gone anak yatim piatu. Lho. Ora gaul. Berkah. Ora gaul. Ora gaul ora apa-apa. Bergaul lah kowe ora uman. Ora uman ora masalah. Lho, kok ora masalah ya apa ya penak aku.
dinikmati dhewe. Nek aku ora, separo tak sumbangno masjid, Masjid. separo tak sumbangno anak yatim piatu. Lah kowe yo gak uman. Lah nek ora uman carane gampang. Carane Ngipin neh. Entuk dhuwit neh, kok bingung lah apa? iya kembang ngipik ya. Ngipin neh kok lah entuk dhuwit neh. Entuk dhuwit sumbangno masjid, sumbangno anak yatim piatu. Tapi kowe ora nganti entuk dhuwit 300. Lah kok rantuk? Aku roh nek kowe ape ngipi tak gebyur banyu. Kowe berarti wong nesunan. Kowe enak ning gone pekanan lho itu. Wong iki kulino sedekah, kulino royal kaya Sariman iki lho. Sariman Sariman iki nyuwun sewu. gene. Senajan rupane kaya ngono, ning jiwanya royal. Gemati karo bojo. Mati apane bojone, Mbak. Lho iku lho bekakase. Aja seneng-seneng. Seneng-seneng nyapa? Kok ora seneng-seneng ngopo, Man? Petuk istriku ndak? Petuk. Sawilah. Iya. Wah, ora rungon. Dipangan kirek mau duetat-atat. Cangkemmu. Bojo kok dipangan kirek. Lah wong bojo kok ngantek ora kepethukan iki lho bojo nondi. Besok tak jotos ya. Lho. Kowe Iki jotos bojomu. Lah raine ngenyek wong ya jotos ya. Kuwi anarkis jenenge, Man. Ceritane dak ngene tak ceriti, ini calon tak ceriti. Kok ceriti to? Ceritani kok Iya tak ceriti. ceritani. Ono kok ra iya. Ngenyek wong iku. Lah bojoku tak sang raine ngece ngene. Ora jotos tecel. Sariman. Ada apa? Bojomiku ora ngece terae mrongos. Tangi turune. Fafa. Ngene ra. Foto nyoraimu. Iku jenenge ya bener kandhane sendor bojomu merongos. Lah terus nanti mbok. Ceritane piye jajal? Ceritane ndak aku isuk-isuk ketoprak lho kathok iki lho. Iya. Suweke pas kene. Lah iya lah. Iya. Nah, aku arep main kok piye nek tak nggo nek ketok penonton ndak saru. Saru. Bareng aku nyurup nodom iku gak ketok mataku. Lho, matamu nanti kok guys ketok. Ning seleko ketae. Lho rambut cipok sik, ngriku nggo sik. Kok lagi buak. Yo ora kondo jupukno. Bareng tahu terus kok ora ketok aku ndak wis tuwa aku yo ngono. Padahal wajahku cek imut ya. Imut ya ra imut gene. Kowe Ora gak- nglumpukno kok imut Kowe iki iki kok. gak imut-imut ya, Man. Mosok le. Amit-amit. Sing kondok kowe tuwa sapa? Iku mau bareng lho kok ora ketok. Iki piye carane ben aku iso nyurup nodom tak yakin. Terus aku jukuk kaca pembesar Surya Kanta. Oh, sing nggo gedhekno Kok barang. wedi Sing sing iso ketok gudi kuwi. Dom cilik malih sak driji. Surya Sak Kanta. driji malih sak lengen. Oh. Tak lebokne blus kena. Iya, iya. Berarti mataku wis lawur Normal. kan. Bareng lagi dondoman tok telung serupan. Kepoyoh aku. Kudu nguyoh. Lah terus Kudumu ya. Nah, aku terus bablas nang kamar mandi. Bareng kamar mandi, ya Allah Gusti, aku sekuwaget karo arep melayu sifat kuping. parane. Kok kaget to no? Bareng aku nguyoh lho. Boleh lah. Ngono aku iso malih sak lengan kowe piye. Oh, lha iki piye ngono aku iso ngene aku ngono. Iki barange kesurupan mau piye ngono aku yo ngono. Man, Surya Kantane mang wis mbok coplok tau, Rong. Kayak nganggo Surya Kanta to. Bisa ngomong sak mumpune lho. Lha iki piye iki aku yo ngono. Ya bener nek nggonmu ketok gedhi lho kayak nganggo Surya Kanta lho. Iki opo? Aku tulung-tulung. Tulung-tulung. Mama, ini gimana kok bisa aboh aku yo ngono. Lah terus bojomu. Aku lali gak sadar iki wong. Iya. Wareng buka lawang bojoku. Ada apa-apa? Lho, cowangke bojoku malah sak lawang. Papa, iya lah dalah. Malah gede ya terus tak tonyo. Teyel. Lah iya wong Surya Kantane urung mbok jipuk, urung mbok cepet kok. Mbok tak copot. Ngono kok nek arep pipis ya coplok sik aman. Lho aku ro bongkrek tukang kendang. Iso bar dhuwur lagi. Keturunan Nabi Adam kok piye yo ngono. Ya kowe Perkara kanca ngono. Mulane bojoku tak goleki iki ketemu. Surya Kanta iku nek nganggo ya sing ati-ati, Man. Lali yo. Biasane kan ya nek lali kan gak apa-apa. Biasane ki barang cilik-cilik iku kan dienggo kan koyo reparasi jam. Iku sekrupe kan cuwilik-cuwilik iku kudu nganggo Surya Kanta. Oh, ngono yo. Lah kowe nek dondom nganggo Surya Kanta ya bener nek Ora kok semua tolang tol iki piye ngono aku dhewe iso aku mundur-mundur. Mulane diatak tak copot iki wis wedi aku ngono. Bojo mara omahku. Mora Mam. Mahku lho, kenane bau wiru terus dikompres nganggo es mang. Oh, Terus tak dikai- tonyo. Sakno, Man. Iya, Man. Ya sesuk tak golekane. Sing baku ki awake dhewe caos hiburan. Aku masyarakat saka puluhan. Ngono lho. Wis omahku. Eh, Bojomu wis omahku. wis teko Mam. Dikompres es bojoku terus dikai sirup karo banyu. Nangis? Raine malah kaya ngedang sirup. Nek mbok hibur ora?
Iki kayak caos hiburan. Susah kudu mbok hibur kok terno ning aku nek. Jangka tak hibure. Iya, becak ning ati. Iya. Iya. Karo Surya Kanta. Surya Kanta iki mau. Wah, Surya Kanta. Kok nek ketemu hiburan seneng-seneng. Ngono Mas ya. Cukup puluhan. Ya wes kita hibur. Ada permintaan spesial, ada tak berdaya. Tak berdaya. Langsung kita persembahkan spesial untuk yang request. Iki diaturi sak lagu napa rong lagu? Sembarang kok sak anakne. Iki mau request, Mas. Mergo tamane iku mau ana sedikit mungkin kesalahpahaman atau gimana kurang tahu. Tapi taman lah ya wis jame wis kaya mudun. Diwenehi 2 lagu. Iki mau request. Apa? Saka gone Mas Semprul Udin CS karo Kang Bokrek. Ya. Lagune hiburan. Lagune hiburan jenenge. Caos hiburan. Caos hiburan. Matur nuwun dulur-dulur saka Yuk. Puluhan, Dukuh Soko sampun nimbali Wahyu Manggala minangka wakilipun Pak Mogol nyuwun gunging mangasami pangapura mbok menawi wonten kekuranganipun. Turne iki lakone lakon anyar. Lakon anyar. Laire kenarok lagi ngene. Suwunane Perdana. dulur panitia. Perdana lakon iki. Laire kenarok kendedes. Kenarok kendedes Tambah siji. maiso akni. Basa ndok. Maiso ndok Ngono ndoke bareng. maiso akni. Akni. Maiso akni. Besok ya jalukan. Besok jalukan laire Sariman. Wong edan niku. Besok iku jalukane Rokim ngamen Sendor dadi ratu, Mogol wayoh meneh Sariman edan. Ora Masuk. ora kendat sisan lah. Tak berdaya. Oke, siap dulurku. Dulurku lanang. Tak berdaya. Yuk. Sing lagune ngene kok. Tak berdaya. Ya iki sing tajak entuk dhuwit 300 tajak ning PK. Malam ini malam tak berdaya. Wah masuk ini nyanyi dewe Mas. Ayo buat teman-teman kita yang masih di belakang. Oke. Happy fun bersama. Manggolo. Wahyu Manggolo. Goyang dong. Oke. Asik. Sagra. Keri. Yuk. Saya ulah bahaya ngapunten iki mbok menawi. Kula tingkah lakune mboten patoso. Mboten apa-apa Mas, mboten apa-apa. Santai mawon Penting Mas. happy fun. Sing penting happy. Yang penting Happy seneng. fun, ya. Sing Happy penting fun happy. untuk Dukuh. Was masyarakat Dukuh Soko. Siap. Happy fun. Oke, tak tunggu Oke. Pun Mas jenengan ingkang nyekar, Sampai sing nyanyi aku ngenteni saweran. ingkang menikmati. Iki angel kancaku sing mburi manendi. Nah, maju. Ayo tak berdaya. Monggo dilanjut lagu apa? Konco-konco. Goyang dong. Oke, coy. Ayo, coy. Sasuran. Wajaka. Terima kasih keluarga besar Manggol Wahyu Manggol yang sudah mau memperingati sedekah bumi desa Soko. Sudah kehendak tadi Asik.
bahasa is the Inggris. best. Oke. Tambah satu lagu. Satu lagi Mas. Apa, Mas? Coba aku tak nyanyi Nirmolo Mas. Oke. Nirmolo. Nirmolo. Campur sari yang lagi terkenal di mana-mana. Pernah. Spesial untuk warga masyarakat Suko. Suko bersama musik Sembrau musik. Sembrau musik. Yeah, audio. Audio. lagu duet. Ora sanggup eko, aku sing eko. WM Audio. RHS Production. Tidak cerah secerah RHS Production. Terkhusus ibu-ibu sahabat regani Wahyu Manggono. Naliko metro ketemu rasa adem menolong ora kuasa kesenggon asih minangka sule tembung lire
padha ngaturake kebak Siti Sekul Bintun Lanron Klopo ngapurantong mbok menawa ana tandang tanduk Sulabawa kanca-kanca Wahyu Manggala nyuwun gunging pangaksama. Wah, nggih. Mugi-mugi dulur-dulur Soko dipun paringi seger waras, Amin. rezeki ingkang berkah barokah. Yuk balik kewajiban. Yuk. Ora susah Bapak marai kelawan aku. Ora susah. Bapak iki tutur-tutur karo aku. Yen to kelakuane Bapak isih kaya ngono kuwi. Kenaro. Aku ki wong tuamu. Wiwit biyen mula pegawe aku ki mung ngombe mendem. Aku ngerti. Aku ngerti yen sampean iki wong tuaku. Nanging yen anak ngerti. Pakartine wong tuwa sing saben dina ngunjuk waragan. Wong sarwa lilung ora ngerteni apa-apa. Ora patut tak tiru. Kenaro. Senajan aku ngombe. Ora iso mati mergo apa. Kowe titi sing Dewa Brahma. Rajan Bapak mendem ning kena sahabmu. Pak, Bapak mesti awet urip. Awet sentosa awak. aja kok ngendelke lawan anak. Penjalukku mung siji, Pak. Siji, lereno nggonmu ngombe waragan. Kowe aja nguroni aku. Kowe tanpa ana bangu samparan mbok menawa ora dadi menungso. Ora kok aku ngguroni kelawan Bapak. Nanging yen to ing mangkone ana apa apane kelawan Bapak. Sapa sing bakal paring ngerti kelawan aku? Sapa sing bakal gedhekke kelawan aku, Pak? Aku percaya yen to isih enek kowe Kenaro, aku ora iso mati. Wis bener. Wiwit dina iki Bapak lereng ngene. Ning omah sing becik mergo aku krungu swara ana kanoman ning alas karautan. Iki nyejenges lawan aku. Tak susule, Pak. Kenaro! Kenaro!
padha piantine padha kane. Ah, bener iku. Ning aku isih Cubriya. Cubriya Durung marem. Diglagekno ning papan kene. Ora ketang sedelo awake gegladen. Kaya ngono. Iya, turuti papan kene. Marem ora Kang? Bagus. Dian, Sing hati-hati paling. cukup, Bang, cukup. Wah, wis cukup. Cukup. Yo. Akoni sampeyan Andai suara jaduk tenan. kastenmu aku wis pitaya. Nanging piye, Kang? Awake dhewe cumondone alas Alas karautan malah kaporo duweni gelar. gelar Sing kang aran setan bulak. setan bulak karautan. Malah kawan. Iya kene. Kowe minangka cedenges. Sopo kowe? Aku Kenaro. Naro Diwanohke. Gajah mula. Sing tumodo oleh ngalas Sawiji kae. Banteng Sura. Banteng Sura lan kowe gajah. Gini kowe wani. Kumo wani nganggo sesebutan setan karautan. mergo ora ana kang seti kajaba gajah mula kelawan Banteng Sura. Ora kleru kandhane Kenaro. kakangku. Aja ora ngingino kelawan aku. Wis rumangsa sekti. Wis rumangsa digdaya wis Ora. sisan gawe tak jajal sepiro Lakon kabeh. Mati paman kene. Aduh, mana Kang? Dian. Sing hati-hati. Ora digawe gampang iki. Kenaro. Aja seneng atimu. Sedulurmu wis temukan. Banteng Sura Kalipati. Nanging isih ana gajah mula sawangan. Kenaro. Aja bungah atimu. Sawise kowe mateni kakangku. Sawangan iki. Kenaro. Oya! Rumangsa ora kuwawa nggonku. Tanding kelawan menungso loro kae. Nanging aku kok capet-capet kemutan. Eling nalika bapak pitungkas. Jejering satriya. Urung tan wurunga bakal ngadepi mungsuh. Lek yen to besok kowe nemoni tanding lawan mungsuh duweni kekuatan utawa Jaya Kawijayan
siji kok pateni dilangkai sijine bisa urip maneh. Kaya ngono kosok baline siji dilangkai bakal urip maneh ya. Bisa mati. Satria loro mau bisa mati. Kalamun mok dikumpuli. Pitugasmu tak eling-eling, Pak. Hei, maju rene. Jebul nggonmu perangan kaya dene bocah wadon kang kebelan mindi-mindi. Hei, Kenaro. Nggih. Ayo. Yen pancene kowe dipianggep, kowe watahi satria. Aja mbok sengkuh, aku mlayu wedi karo kowe. Sengkuh karepe piye? Papan sing rumpit kanggo Kalah kau teman. Bul kowe wong loro ranggo terus piro? Alas karautan niki minangka dadi pasukses kanthi jejuluk